lang, lang. Iki dadi apa? Kok ngetelisik kok iso rono blandange? Golek ikan jane. Ono telisik kok iso blandang rono. Lho kowe. Mula ngono kuwi awake ditulisi. Selain angin lesus dilarang masuk. Lah. Apa ta? Hooh. Lah ora kabar-kabar. Dari topan kamu. Maksude kowe kuwi ben ora masuk angin ngono lho. Yo ngombe obat to yo. Ngombe obat. Heh. Obate apa? Heh. Obate apa? Budrek. Wuh. Yo mari to. Ora tambah mumet. Lho. Wong ki obate nggo mumet tok malah. Lah iya malah tambah mumet. Lah kok iso? Lah aku lara masuk angin ngombe budrek. Kowe ki yo nemen mula ngono kuwi ki diwaca kegunaane kuwi nggo apa, laramu apa? Ora nggur gacoe tuku. Penting obat. Yo penting obat iki wong sehat ki larang regane kok ora mari kok malah tambah suloyo. Makat e mau udan. Loh, udan kuwi yo berkah. Banyu kuwi panguripan. Menungso reneng banyu kuwi ora iso urip. Rumangsamu aku mangkat tekan manan kono bres. Bres. Bali aku tili aku salin. Apa? Tili. Bali itu salin karo salin pambi itu cukup mantap. Maksudnya kowe iki kodanan? Bres. Bres. Kan tili terus aku Bali. Ya ampun. Salin pambi cukup mantol. Suwe ora petuk kowe kok malah kuclukmu nemen ta? Oh, kowe suwe. Maksudnya iki tili-tili ngono lho. Ah, oh, tili-tili iki wong loro wong aku ngono Pak Pi dhewe kok. Yen dhewe? Tili. Yen wong loro tili-tili. Tili-tili. Wah, ya bener, heeh. Lah iya terus aku mulai cukup mantol aku. Wis mulai cukup mantol. Terus rene. Terus budal. Ora kudanan. Wis esuk dina Minggu esuk. Apa? Ya gen sehat to. Bloka ning manan apa ning Kota Barat? Bloka yo. Jalan sehat iki lho. Bloka mlaku. Bloka mlaku ki nek wong loro nek ijen pre yo mloka iki kok. Oh ijen. Oh iya ya. Bales. Bales nang kowe ngejak srekalan ae kok. Bar mloka? Heeh. Ning manan? Ngopo? Tuku gado. Eh, panganan. Apa gado? Sing enek doke? Enek doke. Nganggo kentang? Kentang enek. Enek rabake abang? Lah. Ya ampun, gado-gado. Gado-gado lek rong piring wong wis sak piring. Gado. Oh iya ya. Wah bar ngono mampir ning Sargede. Wah. Jajan tenongan, jajanan tradisional Kota Solo kuwi dengah-dengah enek. Tenongan. Tenongan. Okeh. Jajan ager sing ning weteng anyep. Ager sing warnane ijo ana abang ana coklat ngono lho. Wah, ager. Kowe kurang pengalaman. Lho, kuwi jenenge dudu ager. Lha apa? Kuwi jenenge ager-ager. Ager-ager kuwi nek tukune loro, nek tukune siji ya ager. Kuwi iki kok bales gado. Lha kowe iki apa ya nek gado-gado kok disebut gado tok apa ya? Lah wong sak piring kok. Sak piring. Nggih. Apa? Kowe kok ketok gering to? Sopo? Kowe. Ketoke gering ning aku nemen. Duwe masalah apa? Suwe ora kepethuk aku sebagai kanca kuwi ya ora peduli. Masalah sudah terlampau. Lho, sik terlampau kan. Wis tak simpen, wis tak pendem, ilang. Nah, iki sing wong kleru ngene iki. Lho, wong kleru kaya kowe kuwi. Kok iso? Sing jenenge sumber masalah kuwi aja dipendem. Mudeng, aja disimpen. Sing jenenge masalah kuwi kudu diudari. Dadi gen rampung masalahe. Lah yen masalah mbok pendem padha wae masalahmu kuwi urung rampung. Kuwi gondeli rejekimu dadi seret. Ora masalahe diudari. Wong ora ditali kok. Untumu suwek kono. Maksude segala sesuatu hal yen kowe duwe masalah kuwi kudu mbok pecahke
Dadi kowe diunek-unek ki aja mbok pikir dhewe, ndak marahi pikiran. Aku masalahe ora nggowo piring. Dadi ora iso pecah. Kok angel men to rebukan karo kowe kuwi? Ngomongi kok maksude ngene lho, Nyok. Yo, Dek. Lho kok malah ngetek-ngetekke. Ah, kowe nyul aku Nyok. Maksude? Aku ki sebagai kancamu. Aku ki ngenteng-ngentengi awakmu. Dadi yen awakmu kuwi duwe masalah, duwe perkara, sithik okay, kowe iki ya curhat to. Aja nggur mbok pendem dhewe. Curhat apa? Aduh, aduh. Curhat. Curhat iki maksude iki rebukan wong loro. Empat mata. Lho ngopo empat mata? Culek-culekan apa piye? Dadi wong loro. Ya maksude iki rebukan ngono lho, rebukan kowe di masalah apa sharing. Nah, sapa ngerti aku iso ngudari masalahmu, aku ngeki jalan keluar awakmu. Oh, bareng buta kuwi apa jenenge mau? Turing. Turing untumu suwek ngono. Sing mbok omongne mau. Sharing. Aku wis tenan iki rada mbudet aku. Ora rada mbudet kowe ket biyen nyate to ono. Lho aku pinter wis dadi camat. Aku ingin tawani camat ning desa Wegah aku. Lah ngopo? Ah, urung enek wilayahe kok. Lagi digolek. Lah urung dhewe wilayah kok gawe dadi camat. Lagi digolekke. Lho sa ora-orane kan ya kowe iki ya pendidikan lulusanmu ya duwe ijazah ya ana. Sa ora-orane kan ya paham to. Bahasa Indonesia paham. Lah. Kecil no. Tenan. Bahasa Indonesia ya iso sekolah kok. Tak tes saiki. Takon. Ayo. Labe bahasa Indonesiane apa? Mulut. Wah, ya paham. Yen irung, hidung. Yen mripat, mata. Yen unyeng-unyeng. Ayo, apa? Gosok kowe. Ngono wae ora paham, ora paham kok di. Sik to, takonmu. Lho. Preya wis pas to. Lah yo. Labe kuwi apa? Mulut. Yen irung, hidung. Lah yen mripat, mata. Unyeng-unyeng. Unyel-unyel. Ora enak unyel-unyel iki apa? Ora enak. Aneng ae. Mata, mata. Irung, hidung. Lambe, mulut. Unyeng-unyeng. Kepala desa, kepala camat, kepala daerah. Loh, kok unyeng-unyeng kok nganggo kepala? Loh, lah unyeng-unyeng iki perane kene. Iki kok unyeng-unyeng iki perane kene, ora paham kowe. Ora, basane kuwi ta unyeng. Lho iya no. Wis anakku lek ditakoni gurune unyeng-unyeng iki bahasa Indonesia apa? Kepala desa ngono ya. Kowe arep ngajari anakmu. Heeh. Apa diakoni wong anakmu melu mbahne kabeh? Oh iya ya. Kowe iki kowe bahasa Indonesia iso. Iso no. Saiki bahasa Indonesia dijawake. Bahasa Indonesia dijawake. Oh paham. Karepmu aku mbok kon basa alus ngono ta? Oh. Jawa. Jawa. Iso no. Saiki anwe apa suwe men tak golek kata-kata sih. Lho yen kira-kira takon ki sing angel sisan bulan kae isine apa karwane sing mikirno lho. Saiki lek kowe iso bahasa Indonesia to? Iso. Saiki lek munduran truk bahasa Indonesiane apa? Kebelakangan truk. Alah apa enak. Kunduran truk kebelakangan. Alah bahasa apa kuwi? Ora enak kebelakangan. Eh, sik to. Kunduran truk. apa ya enak? Ya enak wujure kene roh kok. Lah saiki bahasa Indonesiane kunduran truk, kepulangan truk. Kok iso kepulangan lho? Kundur kuwi apa? Pulang. Lah iya, truk. Truk to? Iya. Lah kunduran truk, kepulangan truk. Lah iya, kunduran truk, kepulangan truk. Aduh. Apa ya nek wong kunduran truk kok kepulangan truk ya kowe iki ya nggo ratok atek tok ae. Lah wong penek unyeng-unyeng kok kepala desa. Lah aku ki ngajari kowe ki gen mikir ngono lho, gen kreatif, gen cerdas. Ngono. Dhewe hitung-hitungan iso kowe. Hitung-hitungan. Jali hitungan drijimu kuwi cacahe pira? Drijimu cacahe pira? Ya 10 to. Saiki hitungan nganggo basa Jawa alus dibasake. 1 2 3 dibasake. Ya iya no. Tunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 10. Ah.
ngono kok sekolah. Ngitung aku wit, aku kelas 1. Lah salah 7 tekan salah 6 tekan 9 kuwi kok ora mbok basake ngopo? Wah, kowe iki wah. Kuwi arek basane yo. Yo eneng wae kok. Itungane kuwi wit aku sekolah lho kuwi. Itungane lek dijowoke dibasake iki tunggal, kali, tiga, sawan, gangsal. Lah kuwi salah apa ora mbok basake? 6 nganti teko 9 lho. Ora ana basane yo. Yo eneng. Ora eneng. Eneng. Ha coba kowe siji teko 9 dibasake. Nyilih drijimu. Yo. Setunggal kali 3 sekawan gangsal. Padha no. Gangsal langkung setunggal, gangsal langkung kali, gangsal langkung 3, gangsal langkung sekawan sedasa. Anu hitung-hitungane langkung-langkungan yo. Lho, lah kan basake to. Aku ra ngon basake. Tempe. Anu tebas tempe gangsal langkung kali. Lek basake kok itu. Itu iki gangsal langkung kali. Lho iya no. Pinter basa. Ya sithik-sithik. Lagi lek basa dibasake lho iki. Nah. Yen kulon bahasa Indonesiane apa? Kilen. Basa anu ne basake apa? Kilen. Yen etan. Wetan. Yen lor, ler. Yen kidul. Kidul. Apa ini bahasa kidul? Bahasa diwi. Lek dibasake ya, wis mudeng. Lah iya. Dibasake yen kulon kilen, yen etan, wetan, yen lor, ler, yen kidul, kidul. Apa ini aja tuh kidul ngono. Apa kuwi ya paham? Ya paham noro, basake ngono kuwi. Kulon, kilen, etan, wetan, lor, ler, kidul, ngajengipun ler. Bales. Nanti bahane gasal aku tunggal, gasal aku kali. Apa enak? Lah wong tukan kok gatuk ketok lho. Wong gatuk-gatuk ya ora enak basane kok langkung-langkungan. Ya wong ngono iki jeneng luwes rada luwes ngono lho. Ya ora perkara luwes kuwi jenenge kuwi ora enak kampus basa Jawa ngono kuwi ora enak. Kampus. Kampus basa Jawa kuwi ora enak. Buku kuwi lho, ana caraka ana pira? Ana 20. Elek kandha sapa? Wah, kuwi ki yo ora tau ngono. Ana caraka lho ana pira? 20. Elek kandha sapa? Ana caraka data sawala monggo gotong. Sing teko data lho sapa? Aku ora takon ana caraka ana pira? 20. Elek. Ana caraka data sawala monggo. Sing takon data ki sapa? Lho lek ku takon to. Ana caraka ana pira? 20. Sing kandha sapa? Lah ana pira? Ana caraka 5 lho nyok. Lah data sapa lene? Lah sing ngitung sapa karepmu kok wong aku ora takon kuwi kok. Datane ora takon. Ora data wis beta kok. Wah kulino. Kulino kowe dhisik. Ora kulino nyate aku PG kok. Wah apa ana cara target iki keseluruhan. Keseluruhan ndak sak awak. Ayo keseluruhan dulu. Nebak mumpung komplit. Aduh, abah jelino ya wis siap. Wis ketemu Krab. Ngopo? Krab. Mula wong pian yen mangan kuwi diatur. Hah? Engko kek kowe arep bayi. Bayi iki ketemu wis Krab iki. Ono lanangan kok wis Krab kula. Wis. Rungu swara ora? Suarane ora suarane keti-keti sleduk kok. Ya lagi kembung. Arep nebang apa? Loh. Sing lagi viral saiki lho, Pak. Sing kekinian lagu saiki lho. Joko Tingkir. Wah, Joko Tingkir raja. Jane Joko Tingkir wali. Loh, ngono kae lho. Joko Tingkir wali Jawa. Weh, iya. Kulite Sunan Kalijaga. Heeh. Wis misuhur ning Nuswantara. Dadi wali ya dadi raja. Weh, ora sing ombe dawet. Lah wong kae ngelak kok. Ngelak mampir ya itu. Kae kontroversi. Hah? Kontroversi. Oh, kontroversi. Paham kowe. Nah, sing lagi viral, sing lagi wae iki lho. Eh, sing lagi wae, sing liyane kuwi.
ngene, ngono kae lho. Wong kok kaya ngene. Sik to, dipaske to. Wong kok ngene kok di wong piye to? Wong kok ngene di gitu kae. Wong kok ngene kok di jengking. Kok iso dijeket jengkingke lho. Dibanding-banding. Iya, aku iya nenek musik orjen nih. Musik orjen biar tuh. Enak playere. Enak playere. Jangan ngaku gamelan. Rodo angel. Uragato. Uragato. Cukup no orjen nih. Eh? Wes siapa? Lulu. Cukup no. Kayak tak kayak kono kalo. Tenan pora begitu. Alah cukup no kalo. Kau langsung dicop neng. Aku aja dibanding-banding ke. Omong abu nih pelaku bener. Cengengesan. Jo sing gathuk karo ngisor. Lho, umat to. Ngopo neh? Lho. Wis kram. Ku ngopo ngale? Wah, abune ra genah kok. Lho, aku gari nemu e. Nemu ra genah kok iki. Monggo Bu manut. Lho, kok manut? Sing apa awakmu iso ngono lho? Eh? Apa sing iso? Aku iso ku ya aja lagu rada anu kuwi. Rada apa? Jadi peleroi ngono ku iso. Weh, ngono. Rauh layar ya iso, kelinci ucul ya iso. Yo. Tak kaset aku iso kabeh. Bener. Ya jadi peleroi sik, ben rada anu sik. Oh ya jadi peleroi sik. Dadi engko bar kuwi gak apa. Ning. Nah, yo to. Badan hati murad mampu kekeri lecaman kok ya sekelin kerek bang omong iku budaya anjani dan gati iya lagi viral lho kuwi. Kuwi lagune Noah. Sik to. Rodok kempling kok albume Noah. Lah yo Noah. Noah Jawa. Ye. Hey. Pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean napa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Arya Sarma alias
aja napa mbak yu badhe pindahan. Awan-awan lu ngoblonjo neng pasar paing rawan rondo kanggoku rapate penting lengah semarang emas lu gelang pante nyanting joso awan-awan lu ngoblonjo neng pasar legi lagi-lagi wes lho sok wes lho lah blonjo rono kok oh blonjo iya nggih dawuh dalem nembe mawon nggih gandeng karo Moreno sampun lah jenengan sam rawuh kok. Oke. Okay. Nggih. Okay. Oh. Oh, wonten. Sampai kabeh tak. Penai gawean. Oke. Okay. Oh, wonten. Lah panah. Kahanan iki kok isih nduk ayem. Nggih. Nggih, sedika dawuh. Suka pare suka nek kanggo panata. Nggih. Oke. Nggih. Nggih. Ayo. Aku oh, monggo. Ayo Dimas. Buka. Saksi sesuai. Oke. Dapat 6 Joko. Joko. Ayo.